mbakmu. Dia mau nyamplok sampean ya Allah. Masalah. Ya Allah maaf ya Allah maaf. Iya. Gak apa-apa ta sampean mau. Ora aku ra apa-apa. Mbak Jan, niki ni romantis lho nek karo Mase karo Om iki romantis lho. Dilus-lus pipine ya ampun. Karo Om nek awakmu nek karo Om kok kaya ngono to? Aku ya karo sampean yo ngene ya Om ya ya. Matur nuwun. Ya Allah Om Hengki. Ya Allah mrecel ya Om. Ya ampun, bocah iki tenan. Ora nek bapakmu ora kenal aku tak jangan bening kowe nduk. Sabar, Mas. Sampean kok ora kenal aku ya tak jangan sop sampean. Alah, wis tak jangan bening kowe. Nembangi karo mendelik ora karo merem ngono kuwi. Mendelik iso ora? Mendelik. Ayo mendelik. Ah. Oh, kira kuwi. Oh, alah kira to. Mendelik delon to. Nadane. Delon ya, delon Om ya. Ya, ae. Yen liwat aku